ana perkara apa? Kowe iki arep bakal asok jenenge asok apa sing bakal rampe bakal ingkang badhe kangge daupmu. Lah kok mlayu-mlayu Kang Mas. Piye Kang Mas Brodoto? Iya. Kula sekawit badhe sowan wonten ing Kediri. Nanging tumujune wonten alas. Wonten sawening tiyang ingkang nyegat kula, Kang Mas. Iki lakumu iki dibikat dening pawongan. Lho kowe ra ya rombonganmu sing nggawa borampe lah ya tut uri lakumu to. Nanging semantena kula lan para andhahan kula sami asor ing yuda. Mila kula mlajar sak menika wae. Inggih kados pundi? Banjur mungsuh-mungsuh kok nganti kowe kaprasunggan, menawi mboten sisip menika wau Panji Sumirang. Panji Sumirang Kang Mas. Panji Sumirang Asmarantaka. Injih leres. Panji iki Kang Raton ora ing alas kono. Oh, injih. Dadi nggonmu peperangan rai merga mungsuh Panji Sumirang Asmarantaka. Injih, mila leres Kang Mas. Lajeng kados pundi? Kados pundi Kang Mas? Nek kowe ya aja ngara menang yen karo Panji Sumirang Asmarantaka. Sebab dikepil wae kowe kalah aku. Oh, ngono cedak rene. Injih, kados pundi Kang Mas? Seranane kowe bisa ngasorake idane Panji Sumirang Asmarantaka. Injih. Kudu tok tamani Aji Asmaraga. Aji Asmaraga. Injih. Ya senajan aku wujude kakung. Kudu tok tindake. Mesti luluh. Oh, Panji Sumirang Asmarantaka. Injih. Wis bali dia. Menawi ngaten kula nyuwun pamit Kang Mas. Tak memenek iso maju. Peperangan marangan. Kaya ngono kita jejering satria. Melayu sak jroning pabaratan. Aku ra mergo aku kalah. Nanging ngeman. Ngeman mengko yen nganti ana babak gluring kulitmu. Kuwi mung pawadanmu. Jane watakmu ora satria. Ngadepi aku wae. Panji Sumirang. Rumangsa Kowe bakal tak tamani Aji Asmarantaka. Kowe sak tenane sapa Panji Sumirang? Oh, Kang Mas Panji nu. Panjenengan presani kula menika sinten? Ya Jenderal Candra Kirana. Kang Mas, Gedhe pangapuramu Diajeng. Aku ra nyinul babar pisan yen bisa ketemu ning papan kene Diajeng. Kang Mas. Kedaran-daran ngantos tengahing wana kados ngaten menika Kok dadi pengen bisa saged pinanggih kalian panjenengan Kang Mas. bisa dadi kaya ngene kepiye larah lurike Diajeng? Injih, ing sekawit panjenengan menika utusan Kang Mas Panji Brajanata paring bebungah wujud golek. Setunggal dipun paringaken kula, setunggalipun dipun paringaken kadang kula diajeng kalajeng. Ning tundhonipun diajeng kalajeng menika meri lajeng dipun rebab. Oh, ya. Rama duka amargi kula mboten nyaosaken. Lajeng kula dipun tundhung kisah saking Kediri Kang Mas. Ya. Wis ora dadi ngopo. Sing baku awake dhewe bisa ketemu, bisa nyawiji ana ing papan kene iki. Kang Mas, aku kepengin ngesokake rasa tresnaku marang kowe Diajeng Kang. Kula ugi sampun kapang dhateng panjenengan Kang. Iya. Gegarane wong akrami tutup kandha tutup rupa amun ati luput iya ya Diajeng kena pisan monggo dipun lajengaken yen gampang luweh
gampang luwih gampang. yen angel ka langkung Saestu tresna panjenengan iya kalian kula tasih wetah to Kang Mas. ora bakal owah tresnaku marang sliramu Mila katresnan menika sambunging jiwa kang lembut ingkang kebak kaindan sinungging raos Iya. Kang Mas. enggal entekno diasi Nggih, prayoginipun ingkang pungkasan menika sesarengan Kang Mas. oh ngono Nggih. tan kenoti numbas arata Kang Mas Panji Nukertopati. iya kepiye diajeng kan Sak menika kula namung nderek panjenengan prayoginipun kados pundi Kang Mas? yen ngono saiki ayo nderek aku kondur ana ing Kadipaten Jenggala Inggih. ya wis Monggo, monggo kula nderekaken Kang Mas, monggo.